Mugianto berkah Mugianto berkah Jangan diguyu ya Mas ya. Boten. Niki sinden. Sinden jadi-jadian. Mangga. Tunggu seliramu rawuh
Mriki kunjuk dumateng warga Gung saking kadang pisan bebili wonten pangraping sawung putih pumpung tasih wonten wekdal kepareng kula dherekaken jengkar saking sasana saha kadang-kadang kula sinoman Sri Mulya ingkang paring pakan mugi kaparenga samekta ing gadi Sogong Diri sinten ingkang kapiji minangka paring pakan dhateng sawungan putih bebili mangke sawungan putih wonten mekaten ngambaliatur kunjuk dumateng para pendherek temanten kakung saking Bulakrejo Desa Semen bebili wonten pangaraping sawungan putih kepareng kula dherekaken ninggal jengkar saking sasana sapelu ngandhani wujudipun panglaraping sawungan putih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun al-ayat. Kandili nambaran pepayung diri hayu songonjaken raos syukur wonten sadalem Allah Subhanahu wa taala mugi rahayu sagung dumadi kasariro kajiwa nyaripun Bobo Miran miwah Ibu Kasiyatun mandhapipun dumateng putra temanten kekalih lumeberipun dumateng jenengan sedaya dalasan kula sholawat salam kunjuk dumateng mustikaning jagat jalma kang pinilih jalma kang kinacek tanah sanesana mung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi ingkang monggo obering jagat panutaning umat ingkang sampun lebda ing karyohangan pinjanan sedaya dalasan kula dhateng margi ingkang leres ingkang tansah kaantu-antu syafaatipun ing wiwit menika wekdal ngantos dumugi dinten pungkasan biaripun para pupunden para pinisepuh sesepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepayaning kautaman ingkang sadu pantis pinundi para alim para ulama ingkang rinten kalawan dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi monggo panuntun kiblateng panembah ingkang satu huliring budi para sarjana sujaning budi para purna karya lebet praja ingkang maha bekagung dharma mboten kekilapan sagunging para tamu kakung saha putri ingkang dahat kalinggo mudaning akrami ingkang pantes sumudarsana amit pasang paliman tabik ilo-ilo dina sinapta ilo duni dinimbene saking bulak sari dumawang tawang tawang mugi linipatna saking suku bendaning Allah Subhanahu wa taala kalilanana kula matur kanthi ngadeg wonten ngarsa sami mriki awrat jejiban kula hamun didhawuh keparengipun biaripun Bapak Miran putrah kula wangsa
kepareng hambuka wiwaraning suka wenganing wicara dwaraning kandha jumejer mongko pranata adicara kinen hangaturaken urut rencening adicara ingkang badhe dilaksana salibipun pahargyan kalenggan puniki nggih lekasing sedya menjaripun pepemiran Ibu Kasiatun ing dinten pinilih tumpak palguna inggih winasten dinten setupon nyarengi bedhah ing surya kaping 18 Candra sedasa warsa kalih ewu selawe ingkang lenggah wonten RT kalih RW Gangsal Dusun Mendut Desa Lego Kulon Kecamatan Kaserman kalebet Kadipaten Ngawi Ramah kepareng netepi darmaning sepuh ingkang saperlu mahargya suta hamargya siwi nenggih siwinipun ingkang silih Dyah Ayu Sri Indah Wulandari Bini sampun kalampan Kadatu Kromo Bagusi Hermanto Atmojo Kinasih jaripun Bobo Kadiran Miwah Ibu Sukarsi ingkang mijil saking RT setunggal RW 19 Dusun Bulak Rejo Desa Semen wewengkon Kecamatan Paron kalebet Kadipaten Ngawi Ramah para tamu ibu bapak ingkang kehormatan nggih karana ginale ing wanci kabujunge wekdal kula mboten badhe ngaturaken runcing ing adicara setunggal bungkus tunggal daya lebdoing karya pahargyan mangke pinuka sesarengan nuwun ingkang kiromatan monggo sarengan pahargyan tinarbuka kanthi waosan basmalah Bismillahirrahmanirrahim mugi kanthi waosan basmalah Allah separing ridho dhateng lekasipun menjaripun pepemiran miwah Ibu Kasiatun nggih mangun kekadangan kalian menjaripun Bobo Kadiran miwah Ibu Sukarsi sareng-sareng hanepi darmaning sepuh mugi lampahing pahargyan wiwitan ngantos pungkasan tebih saking panggodaning setan pikantuk ridaning Allah ingkang maha wikan para tamu ibu bapak ingkang kehormatan nggih ngajeng sampun kula aturaken daya-daya kadang kula sawungan putih hamonca warna kepareng arsa nglarapaken wujudipun sawung putih sinangga asta kaleksanane sedya sang caraka sawungan putih nyumanggaaken semangga tutuk Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun nggih, Pak. Nggih. Sinten niku? Menika sampun leres dalemipun Bapa Miran Dusun Mendut nggih, Pak. Leres. Pramila leres matur gunging panuwun tanpa pepindah nggih, Pak. Kula suwan wonten mriki minangka duta saraya panjenenganipun Bapa Kadiran saking Dusun Bulak Rejo Kecamatan Paron nggih, Pak. Kula dipun aturi nyaosaken gambar sawung pethak kairing sampung ingkang manca warna napa dipun tampi napa mboten, Pak? Tampi.
Pramila tampi matur gunge panuwun nggih Pak. Anggen kula nyaos gambar sawung pethak menika mboten Pak sakmenika nggih Pak. Amargi gambar sawung pethak menika minangka pangarakipun temanten sekalian nggih Pak. Mbok bilih samangke. Punang temanten sekalian sampun dipun bayangkari sak ngandhaping Taropagung. Gambar sawung pethak kairing sampung ingkang manca warna kula konjoaken dumateng Bapa Miran sak kulawarga nggih Pak. Nggih. Ning kula sakanca badhe nderek tanglet Pak dawuhing punang temanten kinten-kinten samangke jam pinten Pak? Jam 1. Menika dereng titiwancing dawuhing punang temanten kula kangge ngrantos dawuhing temanten. Kula nderek skendel sak kanan kirinipun Taropagung. Bapak Miran sak keluarga napa ngeparangaken napa mboten Pak? Bareng inggih monggo. Pramila dipun parengaken matur gunge samudra pangaksami nggih Pak. Anggen kula matur mboten panjang utawi lebar amargi kula menika wonten sak tengahing pasinaon mbok bilih atur kula kirang nuju prana dumateng panjenenganipun Bapa Miran tindak kula sepecak rembak kula setrima kirang nuju prana panjenenganipun Bapa Miran sak keluarga kula nyuwun gungi samudra pangaksami nggih Pak. Dawuh sami-sami. Panyekaping atur akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbok bilih kangge ngrantos dawuhing punang temanten kula nyuwun gending pepeling Pak. Setunggal mawon nggih. Inggih. Nggih, krana menika sampun nadahaken tabuh tabuh setunggal kirang gangsal 11 menit. Ingkang mekaten mangke kunjuk Ibu Juru Panganggo Busana wabilih sampun samekta temanten putri mugi kepareng dawuh dhateng kula. Monggo pepeling Mas panyuwunipun kadang sawungan putih. Sawung putih sinangga asta. Joget ngono lho Masan. Ya. Kekes barangnya ndang miber ngono to. Nah. Yen wajine yen wajine bayar ini rati genepi orang bayar. Pripun bepilih pengantin putri sampun paripurna nggih busana nyuwun sabiyantu kadang kula sinoman sampun paripurna menapa dereng temanten putri menawi dereng sampun ngaten nggih. Sembah nuwun ayu wedding saking Karangjati nggih. Wong Ngawi. Wong Rambi. Ayu wedding saking Rambi. Kalau wau nggih kepanggih Ibu Kamti Ningsih nggih saking Rambi. Para tamu kakung Putri sampun wonten dawuh saking Ayu wedding mua. Bilih pengantin putri sampun samekta gati sugeng diri miyos saking Mayang Arum ingkang mekaten kunjuk Bapak Miran monggo nganti Ibu Pak Miran ibu ingkang pundi aja nganti kleru mau kleru epene ini dandan ngono iki kembar iki
ora iso bedakno ki ndi bojo ndi pe ora iso bedakno ya. Nggih, monggo. Andek gak dandan lho sing digawe menak men. Oh ngerti yang ngono aku nganggo kaos. Lah itu manjing wonten ing Tepasangi hanganding Kang Putra. Pengantin putri Dyah Ayu Sri Indah Wulandari arsa manjing wonten ing sasana pahargyan. Lamun to cinundra nginyu lumaksana Yayah Mijil kuwi garing tias candrane. Dopiyong ban wayang apa Lungeng gadung melengkung ngetya ping samirana manda. Dinarung swantening mijil wigaring tias ingkang hangrangin nunya kawruyan ana teja hanging wong Mahaprabha tuhu menika tejanipun sang pengantin putri Dyah Ayu Sri Indah Wulandari ngene sampun keparang miyos saking Mayang Arum kakanthi Rama Ibu arsa kalenggahaken wonten ing sasana rinengga sasana pinajang Pandesing busana mimba busananing Prameswari nata kalamun Cinandra pating galebyar pating pancurat pindha Tranggana sini pernah Tranggana arane lintang sri pernah alian kadya lintang alian agemanipun Siat Mojo pengantin putri Kinarya Lumaksana membat marga lumengganging wawih mula ing wadana sumuno gilar-gilar kadegencana binabar lumening sarira sinembuh pindhahing busana kagiat ingkang samya priksa tubing awuningane pengantin putri Husmiya saking Mayang Arum prapting janing ingkang tinuju ibu jur pangenggo busana inggih Ayu Mua kepareng hamlat titisaken lenggahipun pengantin putri wonten ing sasana anggenan kula sebagai ingkang dereng pitilaksana kaning kalang yana gelar pandang moncar tinon kaselan pajaring punaming gegono kaselan pajaring punaning gegono tarling saking layap luyuping aluyut dereng dangu prapten dereng kang tunuju kadadak sowanipun para putri ayu niwah dijaga bagus kepareng angaturaken hanglarapaken wujudipun boga jenar inggih sekul pular monggo janggeping putra temanten inggih Nyo Arsa Kembel Dahar sasampunipun boga jenar katampi tumuli jejaka kekalih jejaka sekawan miwah para putri ayu hambedol wujudipun kembar mayang kembar mayang tintingane Mas
kembar mayang iku wis ngarani kembar padha mayang iku sekar anangke kembange jambe renakit adilu dadya pepenginan ning reki manten estri lan priya dadya guyub rukun pinercaya ing yang sukma pinaringan momongan jalur lan estri satma bagya mulya nampi dawuh saking menjadi Bapak Pameran Hambedol wujudipun Sekar Mayang lamun to Cinandra pindha ilir-ilir candrane ilir-ilir tandure wesu tanggaping sasmita Joko sekawan Yohanom didhawuh saking njaripun Bapak Pameran miwahi buka siatun kepareng Hambedol hamboyong wujudipun Sekar Mayang inggih kembar mayang kembar menika padha mayang menika sekar ingkang winastan Kyai Dawa Ndaru Kiwajaya Ndaru ingkang sedaya kala wau jangkepipun Puratara temanten ngene arsa nindakaken upacara adat panggih temanten monggo Cak Bagus kepareng kula dherekaken kembar mayangipun dipun asta wonten lenggahipun temanten kakung monggo Cak Bagus kembar mayangipun dipun asta dhateng paleremanipun temanten kakung mantenipun kakung wonten pundi monggo tumuli temanten putri kabedol manjing wonten Wisma Utama lon-lonan biaya maksana Joko sekawan sampun kepareng udagdo ngentasi karya namung diwujudipun Sekar Mayang inggih kembar mayang semanten wonten Wisma Palereman Baguse Hermanto sedalu muput nutupi babahan Hawa Sanga mesuing cipta mung minama samung pucuk ing gunung Duk Sina kinemat kemoting wardaya bebasan jagat bisa rinegen sak mrica ginebut gedene mesem jroning wadaya tupi sampun priksa Joko sekawan namung di kembar mayang tumuli temanten kakung kabusanan busana Nalendra binayang kari manjing wonten ing sasana pahargyan tupung padang rembulan tupung jembar kalangane
ora nek Jawa wong-wong iki. Wis dumugi wayahe mangsa kala dumawahing kodrat saking panguwasaning Gusti ingkang karunia jagat, monggo temanten kakung Bagus Hermanto sigra kabayang kari kunjuk sang duta saraya saking kadang pisan Bapa Kadiran sekalian ibu mugi temanten kakung enggal kasowanaken kabayang kari manjing wonten ing sasana sasananing panggih lamun cinandra lampahing temanten kakung kadherekaken para penderek sawetahipun manjing sasana sasananing panggih Yayah Kebu kang giniru candraning pilok barang. Semanten saking katebian sampun wonten cahya manter hanyada lanang kicaling cahya ingkang manter hanyada lanang babar sejatining temanten kakung iki Bagus Hermanto lenggeh-lenggeh hanyar dula lupa tindake riyak gajah muling lembean merak kasimpir gumebyar busananing temanten kakung ingkang sampun keparenghangaken kaendaning busana Gestar pinalipit rukmi ginebeng penatik pating kumo tan kantun asuping kembang kandhing manjing wonten ing sasana pahargyan kasigek tindakipun temanten kakung sautawis hadap kiri temanten kakung sampun manjing wonten ing sasana pahargyan boten dangu temanten arsa nindakaken upacara adat kasuwun para tamu jumeneng sawetawis hadirin tamu undangan tetap berdiri untuk menghormat kepada mempelai berdua yang akan melaksanakan upacara adat. Sekali lagi Bapak Ibu tamu undangan dipersilakan berdiri. Lamun cinandra upacara adat panggih temanten pindha cantoko ingkang mungging leng wanci Jawa. Kodhok ngorek. Alah kodhok ngorek kok ngajak. Wis dumugi wayahe mangsa kala dumawahing kodrat saking ngersaning Gusti ingkang karya jagat semanten wetintahing Gusti Jalu kalawan wanita ingkang nggadhahi sifat mastuti ila jaring para kina ingkang jinempana ing angin jinandi ing abiyat edi endahing budaya luhur marsudi mardawaning budaya tulus ingkang tansah katuwah mila nama mboten mokal biyanipun Bapak Miran miwah Ibu Kasyatun dalasan putra temanten kekalih nindakaken upacara adat kanthi panyuwunan mugi sedaya nirmala sedaya sukerta saged kabiran amung nugraha ingkang den ajak satemah Gusti paring rahmat Kanjeng Nabi manggenipun badhe paring syafaat netepi dalapaning kodrat gayuh bagya mulya donya temekeng akhirat
manjing wonten ing sasana sasananing panggih temanten kalih sampun abaku tinggal soa balang-galangan gatal sampun paripurna ajawatasto pinaringan puja mantra saking ibu juru pangrengga busana tumuli temanten kakung hangeda antiga sinangketing bokor kencana antiga pinedhak ing putra pecah sanalika hanyarmi lirunipun kembar mayang hanyarmi pecahing antiga manunggaling warna jene tuwin seta jene dumadi saking pakartining ibu dene seta dumadi saking pakartining rama manunggaling cahya manunggaling warna jene dalasan seta awujud wiji dadi wiji sejatining putra ingkang mangka minangka rerengganing Bali Wisma minangka mardawaning bebrayaning temanten paripurna upacara adat panggih temanten kasuwun ibu bapak para tamu sinedahan katuran pinarang lenggah wonten sasana lenggah pinayang karimanjing wonten wisma utama hanyarmi tumurning laras moyo bulan liman lereno tanpa kanin yen tan dulu semengku sang diam utama mengko sang diam utama